Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan katsiran wan nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Amma ba'du fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Jamaah rahmatkumullah, kita lajengaken kajian kita wonten ing bab inggih menika hadis-hadis ayat-ayat akhir zaman. Pepanggihan wulan ingkang sampun menawi mboten salah kula ngeling-eling niku terakhir menika kita membahas tentang kesaksian palsu. Kesaksian palsu niku perkawis yang besar karena napa tiyang ingkang piyambakipun menika nglampahi menika sejatosipun piyambakipun menika njlomprongaken pribadinipun wonten neraka jahanam. Saksi palsu inggih menika sepisan tiyang kala wau ngendikaaken perkawis ingkang piyambakipun boten mangertos. Boten paham, boten ngerti piyambak nengaken bilih sawijining perkawis piyambakipun menika mangertos. Kaping kalihipun saksi palsu inggih menika tiyang ingkang dipun suwuni paseksen nalikanipun wonten perkawis-perkawis ingkang dados sengketa lan kedah dipun beto dhateng pengadilan utawi lembaga peradilan. Saksi palsu misalipun fulan. Si fulan niku dituduh, diarani, didakwa nindakaken setunggalipun perkawis ingkang nalisir saking angger-anggering negari lan angger-angger agami. Kamu wong sing didakwa niki sejatosipun korban fitnah. Lah tiyang ingkang memfitnah niku golek wong supaya ngandhakake nyuwatake menawa piyambakipun menika mangertosi bilih si fulan niku tumindak kesalahan. Kanthi pangiming-iming saged krana jabatan, saged krana materi utawi sapanunggalanipun tiyang kala wau saengga wantun dados saksi palsu. Syukron jazakallahu khair. Utawi kasa wangsulipun tiyang kala wau dadi saksi supados ngentasaken tiyang ingkang terbukti leres-leres salah supaya dadi bener. Intinipun dadi saksi nggo
pembelaan. Nah, tiang-tiang ingkang kados mekaten kala wau keteranganipun para ulama benjang wonten akhirat Allah Subhanahu wa taala mboten badhe ningali tiang kala wau. Terus wonten akhirat Allah pun mboten purun wis ora gelem nyawang nggih. Nggih, bahasane nek wong Jawa nyawang wis nek gitu bahasanya. Allah wis munek nyawang karena dia sudah melakukan satu hal ingkang boten leres. Piyambakipun diancam mangke badhe dipun papanaken wonten neraka jahanam. Jamaah rahimakumullah, perkawis saksi palsu menika mbok menawi ing lembaga peradilan sak menika niku perkawis ingkang boten aneh lan boten mokal sok mongso kalipun dumados. Ingkang mongko karena napa? Seorang hakim niku mutusaken perkawis niku karena napa? Namung mirsani tata lahir saking seksi. Mbot piyambakipun kan boten saged nganeke penyelidikan hakim niku kan. Selama saksi-saksi mengakui bahwa si A niku bersalah atau tidak bersalah, ya Pak Hakim memutuskan niku. Mila jamaah rahimakumullah, seorang hakim niku kalau piyambakipun melakukan kesalahan orang yang salah wong sing salah ning karono dadi kurban fitnah kok dadi salah, maka si hakim, si saksi dan lain sebagainya maka sareng-sareng badhe lebet-lebetaken nerakanipun Allah Subhanahu wa taala, termasuk saksi ini. Utawi tiang ingkang piyambakipun menika genah-genah salah ning dibela-bela gen ora salah gen mentas saka paukuman, si hakim, jaksa dan lain sebagainya termasuk saksi juga nanti akan diterapkan ditempatkan di neraka jahanamnya Allah. Dan di pengadilan sekarang niku barangkali bukan perkara yang tidak mungkin karena nopo? Ya memang maaf saja ibu bapak rahimakumullah, wong akeh ini ngomong lembaga peradilan kuwi akeh ning keadilan kuwi angel. Sing paling gampang ing sakniki kita sekseni mawon. Sedulur-sedulur kita ingkang wonten tanah Rempang wong manggon ning nggon-nggone dhewe diusir lunga. Alasane nopo? Jare investasi terbesar lah investasi ini sopo sing teko sopo. Mereka menuntut pengadilan, menuntut keadilan tidak ada direwes. Ya inilah. Nah fenomena niku nanti akan berlanjut kemana? Kita cermati. Inilah yang akan terjadi mangke sejarah Indonesia mesti suatu saat akan berubah. Sing mau nih bener iso dadi salah, sing salah iso dadi bener karena apa? Proses itu sekarang berjalan dimulai dari tanah Rempang. Bapak-bapak ahli sejarah yang zaman tahun 95 pun nyekseni niku nanti bapak akan kaget lah kok sejarah dadi kaya mangkene. Nanti kita lihat Pak. Nek kula kalau Ustaz Widoyo kan agak cah ndengi esuk nggih. Jadi kita nggak tahu hanya tiang-tiang sepuh dulu zaman geger PKI koyo ngono-ngono kayak besok akan diputar Pak karena sekarang lagi orang-orang yang punya skenario niku. Maka satu bangsa besar niku kalau dia paham sejarah bangsanya dan sejarahnya tidak diputar balik. Ini terkait sedikit dengan kesaksian palsu. Lajengipun jamaah rahimakumullah, kita lajengaken bab candhaipun inggih menika tanda tandhanipun saya caketipun dinten kiamat. Nggih. Tanda tandhanipun caketipun dinten kiamat perkawis ingkang salajengipun inggih bismillah. Saya gampilipun tiyang menika pikantuk utawi ngginakaken alat-alat tulis. Alat-alat tulis. Pangandikanipun Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu,
nun injih sabdanipun Rasulillah sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan makaten Bismillahirrahmanirrahim. Anna baina yadai saati taslimal khosoh wa fushu wat tajarati hatta tu'inal mar'atu zaujaha ala tajarati qad al arhami wa syahadataz zuri wa kitmanu syahadatil haqqi wa durul qalam. Kang maknanipun kirang langkung mekaten ana baina yadai saati sak temene ing antarane tondo tandane dina kiamat yaiku taslimal khosoh uwong kuwi ngucapake salam mung kanggo uwong sing dikenal. Dan riwayat ini pernah terjadi enten sekelompok sahabat niku nembe lenggah beberapa orang sahabat 3 atau 4 orang dugi tiang. Salah satu nipun menika naminipun Abdullah bin Fulan. Nah, tiang ingkang nembe rawuh nembe dugi niku wau nyaket nyelak niku ngucapaken salam assalamualaikum ya Abdullah. Kamangka ingkang wonten mriku menika tiang langkung saking setunggal. Niki pernah terjadi di zamanipun para generasi sahabat utawi generasi tabi'in. Dan apakah nanti di akhir zaman ada fenomena kayak begini? Wallahu taala alam bisawab. Yang jelas wonten hadis menika wong niku ngucapke salam ming wong sing dikenal. Dan ternyata keumuman orang ngucapke salam niku kan aku ragu loh Jojo tak kei salam kok dudu wong Islam kan begitu. Ya memang ada satu sisinya. Sehingga berhati-hati. Ada alasannya karena itu. Wallahu taala a'lam bishawab. Ingkang sepisan ngucapaken salam namung kagem tiyang ingkang sampun dipun kenal. Taslimal khosoh. Wa fushu wat tajarati hatta tu'inal mar'atu zaujaha. Ya. Wa fusuwat tajarati sansaya ngrembakanipun tajarati nggih menika tiyang ingkang piyambakipun menika nindakaken dedagangan. Tiyang ingkang dolti niku sadean niku sansaya ngrembaka. Bapak so ibu sak menika sampun ngawuningani kados pundi ngrembakanipun kegiatan dedagangan. Zaman dhisik niku Bu Bolongetan niku warung agek piro, sakniki tambah piro, maceme apa wae gitu. Dan lain sebagainya. Dalan niku wiwit kejaksaan tekan batas kota ki mbiyen tuku enek piro. Sakniki kados napa? Inilah bukti nyata, nggih. Tapi apakah yang semacam ini mboten? Hatta tu inal mar'ati wong sing dagang nganti tu inal mar'ati sing dadi salaki rabine utawi semahipun ingkang putri nggih tu inal mar'ati zauja sing dadi bojone ala tajarati dheweke iku mau ngewangi bantu sing lanang nggone dagang. Kewajiban menafkahi keluarga niku wonten piantun kakung, seorang bapak, seorang suami. Tiang istri bantu kakungipun menika mboten wonten laranganipun. Ora dilarang, ora dosa. Nanging nalikanipun tiang jaler menika bisnis pun sampai istrinya niku ikut membantu turut memegang bisnis, ini pertanda dekatnya yaumul qiyamah.
Bahkan terkadang saking berkembangnya bisnis niki, sing lanang duwe toko dhewe, sing wadon duwe toko dhewe. Awalnya tokonya siji. Awalnya bisnisnya setunggal, tapi karena berkembang masing-masing punya toko. Berkembang meneh anake mbarep dikei usaha meneh. Anake nom loro, anak 5 kabeh cekeli gawean. Cekeli toko, cekeli dagang. Anak ini ku wau kabeh yo sampai melibatkan istrinya. Ini fenomena tetapi tidak dilarang. Tanda wontenipun caketipun dinten kiamat. Nggih. Waqat al-arhami. Qat al-arhami menika, qat al niku medhot utawa pedhot. Arhami menika hubungan silaturahmi. Pedote hubungan silaturahim, pedote paseduluran. Tiang menika sok mongso kalipun keluarga kathah, mbok menawi karana napa pangandikan ingkang mbok menawi dipun sadari napa mboten, anjalari sederek sanes menika boten sekeca manahipun ing akhiripun nyebabaken anggenipun pasederekan menika pedhot. Wong ternyata memang ini terbukti banyak terjadi. Sok kadang ki nggih Kakang Adi iso, ponaan ro pake cilik ya iso. Pake cilik niku tunggale mbokne, niku ponakane omahe jejer. Ning gara-gara sawijining perkara sing maune omah niku ra dipageran malah napa ditembok dhuwur ditutupi ndak ketok padha nyawang empere. Kula matur ngoten niku gen kampung kula enten fenomena niku. Pak nek cilik niku digawe tamune akeh ponakane niku ya malah lunga. Kosok baline ponakane digawe pak cilik ya wegah metu. Wis padha ora anune. Nek pun ngoten niku pripun ya. Ya wallah alam bisawab. Itulah yang terjadi. Dan niki menjadi napa? Tanda caketipun dinten kiamat. Dados menawi wonten fenomena ingkang kados mekaten nggih panjenengan sedolan kula ingkang mangertosi mboten ngerti unjering perkara ya ngerti ya kok ngono kuwi tandha akhir zaman. Kita ora iso nyalahake bener ki sapa wong ora mudeng kok nggih. Kita hanya melihat nggih. Wa syahadataz zuri. Syahadataz zuri niku piyambakipun menika dadi seksi palsu. Wau kula pun kula aturaken kala wau ana perkara sing jare wong Jawa ngarani jadi berdondi. Dadi berdondi ini jarene wong Jawa didadekke seksi, ternyata napa seksi niku memang benar-benar tidak tahu demi dapat bonus sesuatu sawijining hal arupi materi utawi non materi tiang kala wau dadi seksi palsu. Wakit mani syahadati ya. Piyambakipun dadi seksi palsu kanthi napa ndelekaken kesaksian ingkang leres, ngerti sing bener ning sing diomongke ingkang salah. Yaitu saksi palsu kan ngoten. Ora ngerti ngaku ngerti utawa ngerti sing bener ning kon ora kon ngomong ora bener karena napa? Dia ada kepentingan. Kepentingan dia sendiri utawa kepentingane wong liya ingkang piyambakipun menika manthe bagi pikantuk lintu. Lajengipun sadatil haqi waduhural kolam ingkang pungkasan nggih menika wontenipun pena, munculnya pena. Manungsa tiang awal pertama kali kenal nggih. Kenal itu kolam hanya untuk bisa menuliskan sesuatu niku tahun 5000 sadurunge Masehi. 5000 tahun saderengipun kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Itu manusia sudah kenal waktu itu. Cuma belum banyak. Lajeng perkembangan salajengipun
Nggih. Wong pertama kali niku nyun sewu bapak-bapak ingkang piyai sepuh-sepuh jaman dhisik niku sekolah nggih sabak nggih. Nggih. Sabak. Sabak niku kaya papan niku rampung ke dibusek meneh. Catat tulis bagi dibusek. Nek wong pinter tenan kan niku lali. Wong sabak niku kudu nggawa pirang-pirang kotak. Tapi ternyata orang-orang dulu luar biasa, Pak. Nggih. Nulis rampung terange gurune dibusak, ora lali. Casak niki tulisannya ning papan tulis durung ilang. Gurune lagi mingkem, tekoni wis delongap-delongop. Oh, sak niki memang beda jauh, nggih, maka nggih. Tiyang nemokaken pensil, nggih, pensil utawa potelot, nggih. Potelot niku dipun temokaken ing abad 15. Ing abad 15 tahun 1500-an. Nggih. Niku wis ditemokke pensil pertama. Lah biyen kok bapak-bapak nganggo sabak, mbok menawa wektu niku sing jenenge petelot niku urung tekan Indonesia. Kenale sabak, nggih. Nggih, grip niku. Biaya sepuh niku biyen nek crita ngoten niku, sabame kaya kotak papan tulis alit ngoten nggih. Ngendikanipun ngaten. Kula dereng nggih urung tahu ketemu fotone, urung tahu ketemu dokumentasi mung diceritani simbah kula buyut ngoten. Nggih, tur mbiyen wong sekolah nganggo sabak ora angger wong sekolah. Sekolah marake apa? Bapak kula niku sekolah SD kelas 2 men ora sekolah pilih kon golek dami dibongkok didol. Kene entuk duit, mengke mulih tuku gethuk. Niku nek cerita ngoten. Simbok kula ya ora entuk sekolah kon dodol katul dedak ning dompilan wong mbiyen niku kandhong. Saestu. Nggih, sekolah marake apa sepenting pinter golek duit. Nek wong mbiyen lak ngoten. Saniki ra sekolah kan lucu. Nggih. Lajengipun nek wis ketemu pensil tahun abad 15, tahun 1817 niku pertama kali bolpen niku ditemokke. Wong iso gawe bolpen. Berarti nulis wis nganggo tinta disekke. Nah, saya maju meleh bolpen ketemu mesin ketik. Nggih. Mesin ketik niku tahun 1827. Berarti karo bolpen kaceke 40 tahun. Wong wis iso nemokke bolpen, nggih. Wis iso nemokke mesin ketik terus ketemokke komputer niku kan termasuk daripada alat tulis. Niku tahun 1000, ternyata komputer niku tahun 1800 roriku niku pun wonten. Wah, tekan Indonesia tahun 90-an nggih. 90-an niku mungkin beliau yang awal-awal menggunakan komputer ngangge underdos, biar nganggo disket gedene sak tepas e-play niku nggih. Niku komputere napa 486 napa pinten niku sak ketika angger manu loading niku iso setengah jam. Nggih, carane wong niku nek cetik nganti suwi niku lagi murup. Waktu niku sakniki sudah berkembang dengan luar biasa. Nah, kasunyatan jamaah rahimakumullah, pirantos wiwit ditemokke pena alat tulis nganti berkembang nganti alat tulis sing semakin canggih niki anak turune pena. Anak keturunnya pena niki termasuk perangan tondo tandanipun caketipun dinten kiamat. Sak menika wong nulis niku ora kudu nulis langsung. Ngomong langsung mungkin ning layar komputer wis metu tulisane. Kurang pas karek diedit. Pun enten ngoten niku. Dadi sesale napa panjenengan niku wawancara jagongan pengen takon ngilmu ngoten mboten usah ditulis, "Wah bali Mbah, wau lali." Mboten perlu. Niku rekaman mengke disetel masuk aplikasi teng layar komputer pun metu tulisane pun mengke karek sing kurang pas dibenake diedit dadi. Sudah sampai sekarang sudah semacam niku. Nggih. Inilah kecanggihan apa? Teknologi karena napa manungsa dipun bimbing dening Allah Subhanahu wa taala saged nemokke niku ilmu sing diparingke Allah. Itulah zaman semakin maju berarti napa? Yaitu perangan tanda dekatnya yaumul kiamah. Nah, keteranganipun jamaah rahimakumullah wonten hadis kala wau dipun terangaken
Sedaya ingkang kasrat kala wau fenomena caketipun dinten kiamat. Kados dene ingkang kita mangertosi nalika pun menungsa menika wis kenal pena, wis kenal alat tulis, menika panci alat utami ingkang saged ngasilaken karya tulis utawi karangan. Nggih. Sarta dadi simbol pengetahuan. Pengetahuane wong niku karena napa? Karena tulisan. Nggih. Nah, wonten maksud sanesipun inggih menika saking hadis menika kanthi saya ngrembakanipun alat tulis tiyang kala wau sansaya kathah ndamel karangan-karangan, ndamel buku-buku kanthi sak kathah-kathahipun. Nggih. Ingkang sak menika sampun sumebar ngantos pelosok-pelosok. Nggih. Jadi semakin majunya teknologi semakin banyak karya tulis. Fenomena penyebaran kados kala wau dados bukti bilih ilmu menika ngrembaka lan tiyang ingkang saged memanfaat situasi dengan kemampuan menulis niki bisa mendapatkan keuntungan yang banyak. Nek zaman dhisik waktu buku tuh masih bener-bener jadi sumber pelajaran, jadi pengarang buku, penulis buku niku entuke duit akeh. Karena nek wis nulis dicetak meneh untuk royalti dan lain sebagainya. Lah sekarang sudah mulai pergeseran. Buku sing dalam bentuk kertas sudah mulai ditinggalkan. Saat ini karya buku dalam bentuk elektronik. Nah, saat ini perpustakaan buku, saat ini perpustakaannya sudah elektronik, bisa kita buka katalognya, bisa di-download atau kita membeli dengan membayar harga yang dipasang di situ. Inilah semakin canggihnya, nggih. Jamaah rahimakumullah, nggih. Menawi zaman sak menika tiyang menika nyetak karya-karya tulis kanthi mayuta-yuta biayanipun ingkang boten kathah menika setunggalipun keuntungan, tetapi pergeseran saat niki perusahaan-perusahaan percetakan terutama buku sudah mengalami penurunan banyak. Nggih. Termasuk Ustadz Widoyo penurunan banyak ndak ini? Nggih, dunia cetak sekarang sudah ngalami. Mungkin yang tampil datang lebih akhir ini dengan kecanggihan teknologi lebih, akhirnya bagi yang tidak bisa mengikuti persaingan ya mau ndak mau, ya omsetnya medun utawa akan tersingkir. Memang ngaten fenomena akhir zaman menika. Lajengipun jamaah rahimakumullah, kanthi wontenipun hadis kala wau setunggalipun fenomena bilih sansaya ngrembakanipun ilmu pengetahuan ingkang dipun gulawenthah manungsa. Saya majunya dunia hasil cetakan, baik cetakan dalam bentuk kertas utawi elektronik online niku adalah menunjukkan apa? Ilmu niku sansaya berkembang, sansaya ngrembaka. Pancen ingkang mekaten menika sampun dipun sitir dening Allah Subhanahu wa taala kanthi pangandikanipun Allah wonten ing surat Al-Alaq ayat 3 ngantos ayat gangsal. Allah paring pangandikan, Iqra wa rabbukal akram alladzi alamal bil qalam alamal insana ma lam ya'lam. Iqra wacanen warabukal akram lan Rabbmu sing maha mulya sing ngajarake menungsa alladzi alamal bil qalam sing ngajarke marang menungsa lewat perantaraan kolam utawa pena. Alamal insana malam ya'lam uga sing paring piwulang marang menungsa yaiku perkara sing ora dingerteni. Jadi awal pertama manusia niku pengenal ilmu pengetahuan niku nalikanipun tiyang niku mulai ngenal tulis lan maca. Okay. Karena indikatornya napa? Wong niku diarani wong sudah modern kalau dia sudah kenal baca tulis. Mula dimen dhisik
era Pak Harto saya masih ingat itu yang namanya pemberantasan 3 bukta aksara, bukta angka dan sebagainya ngantek dienekke kegiatan itu B3B dimanapun maju karena apa Pak Harto pengen rakyat iki ojo nganti ora iso maca, ora iso nulis, ora iso ngitung. Nek wong dasar niki wis mudeng wong niku tidak akan mudah digoroi wong liya. Beliau sampai setajam itu. Nggih. Memikirkan rakyat B3B bebas 3 buta. Wis dienekke di masing-masing daerah neng kampung-kampung dulu saya masih ingat cilikan kula itu kegiatan niku jalan. Nggih, mengke tintor-tintore tutor-tutore ya goleke desaku sing wis luwih mudeng untuk bimbing wong tua-tua niku. Ya waktu itu juga enten sing bersemangat ya alah wis tuwa wis rasah. Ada yang kayak gitu. Ini menunjukkan apa Ibu Bapak rahimakumullah, panci pengetahuan ilmu niku lelantaran kanthi tulisan. Mila ayat yang pertama kali turun Iqra. Nggih. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wacana nabi niku mboten saged maca tiyang ingkang umi. Nanging nabi punya kelebihan luar biasa, beliau mudah menghafal. Maka sekarang ini yang lagi digalakkan juga nopo? Anak-anak bagaimana urung iso maca Quran, urung iso kenal Iqra, tapi nopo? Lebih awal dikenal dengan menghafal dengan metode hafalan sing bener. Jadi ngapal ke Quran langsung sampai dari makhraj tajwid yang betul. Mergane napa? Nek apalane niku wis oke ning salah angel sing bener nih. Mula yang maaf-maaf saja wong-wong rodok lawas apalane mergo krungu atau memang dia waktu membaca ndak bener apalane niku anggere dibenerke angel. Wis muni alamin ora iso dadi ngalamin. Nggih ta wong gagrag-gagrag lawas ngono. Alhamdulillahirabbil alamin ora iso alhamdulillahirabbil ngalamin. Karena waktu itu memang yang bimbing juga puring ora iso muni a tapi nga. Akhirnya wis bulan baleni ya ora iso ya wis arep piye meneh. Tapi kalau anak-anak kita tetap kita usahakan diajari napa hafalan yang betul. Maka banyak anak-anak belum bisa baca Quran tapi hafalannya sudah lumayan bagus dan betul. Nah, ini satu hal yang luar biasa. Nggih, kita patut berbangga Ibu Bapak rahimakumullah. Nggih, upaya perjuanganipun nggih tokoh-tokoh kita untuk nopo anak-anak kita lebih awal dikenalkan Quran najan durung iso maca. Ingkang salajengipun nggih, kita tambahkan malih panci ingkang naminipun pena, nggih. Pena niku perekam perkawis ingkang dibutuhaken, nggih. Perkawis ingkang mbok menawi saged dereng dipun ungkap. Maka di dalam Islam niku pentingnya kita napa? Menuliskan sesuatu. Jadi misalnya kita niku maaf saja kelingan perkara sing lali pupung kelingan ndang dicatet. Banyak orang-orang yang ketika dia mengingat sesuatu hilang, begitu tidur, terbangun, dia langsung nyatet. Saya masih ketemu orang yang semacam ini. Dia sudah sampai yuswanya 90 tahun itu, dia punya kelebihan, nek lali sawijining masalah, sawijining satu hal, dia lupa, kemudian waktu tidur, di tengah-tengah tidur, dia terbangun ingat, langsung diambil catatan, dicatat. Supaya besok tidak lupa. Karena memang ilmu kan dari semacam ngoten niku. Mila pena niku berkembang dari yang paling sederhana nganti sampai yang paling canggih. Lajengipun jamaah rahimakumullah, dengan berkembangnya pena niku menjadi nopo? Berkembangnya ilmu pengetahuan lan teknologi ingkang tujuanipun tundhonipun tiyang menika dalam rangka mendapatkan materi. Secara umum manusia ngoten. Okay. Wong pinter sesuatu itu pada akhirnya secara tidak langsung akhirnya ujung-ujungnya juga duit. Karena memang ilmu pengetahuan itu berkembang karena nopo?
dalam rangka material. Karena memang nopo secara umum begitu. Tetapi bagi orang-orang beriman, orang-orang mukmin, ilmu niku berkembang dalam rangka menjadi amal jariah. Kita jangan sampai kayak orang-orang nopo nggih? Orang-orang materialis. Ilmu itu selalu dihargai dengan uang. Kalau orang-orang beriman enggak. Ini kelebihannya bedanya. Jadi kita semakin punya ilmu, punya keterampilan dan sebagainya, inilah yang bisa menjadi investasi untuk beramal kepada orang lain. Beda dengan orang-orang materialis, semakin dia punya ilmu, maka dia akan semakin mahal. Maka kalau kita bapak-bapak mungkin kita mengundang orang-orang nopo nggih? Orang-orang yang ahli pada bidang tertentu, auditor nopo, konsultan nopo yang lain sebagainya, ternyata kalau menggunakan jasa mereka niku juga lumayan banyak, lumayan besar. Okay. Saya ada keponakan di Jogja niku ahli keuangan, ketika diminta satu perusahaan untuk mengaudit keuangannya sampai ternyata luar biasa Pak. Nyambut gawe ora nganti 3 dina niku. Audit keuangan dia lakukan dengan teliti. Bayarannya yo 50 juta luwih. Bekerja tidak terlalu butuh waktu lama, tapi karena memang ahli di ilmu itu. Karena memang orang-orang materialis begitu. Tapi kalau kita yang punya ilmu adalah orang-orang beriman, itu adalah satu hal yang luar biasa. Salah satu bagian daripada upaya untuk sedekah ilmu. Maka itu jamaah rahimakumullah, masih jam berapa menit? 7 menit. Oh masih 2 menit. Oke. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah, mbok pilih mekaten ingkang saged kita aturaken wonten pepanggihan sonten menika. Ingkang kesimpulanipun pilih kemudahan orang menemukan alat tulis dengan segala macam variasi model jenis niku menjadi semakin gampangaken tiyang niku untuk mencatat merekam ilmu pengetahuan, dan niku bagian saking caketipun dinten kiamat. Memang Allah Subhanahu wa taala lewat Rasulullah sampun paring kabar mekaten. Mekaten saged kita aturaken leres saking Allah, kekiranganipun saking kebutuhan kekirangan kula pribadi, kula tansah nyuwun pangapunten. Mugi-mugi ingkang sekedhik kala wau wonten manfaatipun. Wallahu taala alam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.